Tugas bahasa Indonesia. Kira-kira toh wawancara anak SMA Saradan iki lho. Jadi tugas bahasa Indonesia wis WA apa urung delok sik. Delok sik WA-ne delok sik. Kok ora percaya roro kok ujug-ujug mau wawancara. Enek tamu sak nembane kae lho doan kae. Berarti bersih ya enggak? Sarene ada apa ki jenenge teko anu guys, teko ndi mamu? Sambil jenenge sapa satunya? Nadiem. Nadiem. Oh, Nadiem satu nih. Ica. Kok koyo artis, saya nanti maju kene gak apa-apa men, nanti maju. Nggih. Maju diantar. Ki wawancara apa? Bahasa Indonesia. Nah. SMA Saradan. Terus aku wawancarai terus piye? Ini tanggal lahirnya berapa? Wah, aku mbok utang nih bang. Enggak. Pertama apa sih ditekok Nama nih? lengkap. Manohara. Ya sudah. Loh, Manohara iya toh. Padahal wis digolek ning YouTube enek nama lengkapku sapa lho. Tanggal lahirnya piro enek lho jane. Terus Tanggal lahir. mau aku mbok utang nih. Aku ditekoki tanggal lahir lho. Mau aku diutang nih bang kak. Mau ti aku. Kayak tak tulis tanggal lahirnya. Yo ti aku. Ya, terus wawancara piye neh? Perjalanannya dari awal sampai akhir. Perjalanan mau neng di Jakarta. Nyinden itu loh. Lho nyindene ning ndi alamate karekan? Ya awalnya sama pertama nyinden itu loh. Aku pertama nyinden tanggapan yang anu neng nampu kene ya kak ya. Kek awalnya perjalanan nyinden kayak aku pertama nyinden neng nampu teh. Ning golek tawar. Aku gak mlaku lho, gak berjalan. Aku numpak sepeda motor. Piye? Perjalanan piye to maksudnya? Iya kamu. Piye to ya perjalanan? Perjalanannya maksudnya perjalanannya sama karir perjalanan deh. Oh, aku gak karir, aku sinden. Iya, nyinden gitu loh. Lah iya, nek nyinden aku lungguh gak berjalan, dan nek nyinden berjalan ki piye lungguh aku. Piye to ki? Piye? Iya, Cak. Maksudnya sampean kok iso dadi nyinden. Oh, kok iso dadi bayi berarti? Nyek. Oh, piye to cah ki? Ya pertamane ya anu bangun tidur. Terus jangan lupa menggosok gigi. Habis mandi ku tolong ibu membersihkan tempat tidurku. Awale. Kasih tahu enggak ya? Kasih dong. Enak. Oke guys. Ya pertama itu sekolahnya di SMA Saradan tuh aku. Yo, satu sekolah udah di. Iya toh. Jadi beda wong aku lulusan 2012 wong lagi sekolah. Lagi Aku belum lahir. Loh, lahirmu tahun piro? 2013. Gusti ya lah. Aku lulusan SMA dek lagi lahir. Terus Terus berarti umurmu piro saiki? sekarang 10. 13. Heh? 13. Kelas lagian. Berarti lulus ke SMA 11 tahun ya? Ya Allah. Gusti. Terus ini Piye? sekolah di SMA Saradan. Yo ikut ekstra di dinas kebudayaan ngono kuwi. Terus ikut nyinden para senior, terus tanggapan rene dibayar sukarela ngono kuwi. Wis ki pokoke garek siaran ulang lho, kok cuwanet kabeh lho pokoke. Dibayarnya sukarela, terus akhirnya ya ikut bertahun-tahun ya akhirnya ngalu dhewe. Karo diombe Mimi. Iya. Kayak jebuk nang ngombe cah iki lho, Kek. Akhirnya. Hah? Akhirnya Akhirnya ya dadi bensin lho. Kok iso piye? Akhirnya ya dadi ngene iki. Kok terus piye neh? Iya. apa ya? Apa? Nemu. Selain nyinden apa aja ngono? Ya. Selain nyinden ya mua. Rias pengantin dekorasi. Terus ngondol.
Lagi ditekoki perjalanannya bagaimana awalnya. Yo kesel nek kono aku. Di syuting kae tak kon nyuting kae. Jadi ke video. Enggak video. Lah kenapa? Enggak kenapa-napa. Oh ya dan terus. Ya. Terus bagaimana? Ntar lagi ini soalnya jadwalnya padat Mbak Manohara ya. Berapa tahun? Apanya? Mulainya karirnya. Oh, mulai karirnya ada berapa tahun? Dia tak mau. Ya awet SMA kelas 1 toh. Awet 2010 sampai sekarang berarti berapa? 16. Ya 16 tahun berkarya. Terus sekolah ranking berapa? Sekolahnya di SMA itu IPS. Piye jare Bapak Carai kok malah tak wae klune dhewe iki lho. IPS. Iya dulu IPS 2. Dulu juara 1, juara 2 dulu aku. Tanya guruku SMA. Bunyoman tanya. Bubur. Bubur siapa Kak? Yo wes. Apa neh? Ngono tak wawancaramu. Do kene do kono iki ngono tak. Terus Apa? karyawannya Karyawannya nggak dihitung sekitar 35 orang. Kenapa? enggak. Mau disangoni ta? Mah ikut jadi karyawan mungkin. Loh kamu jurusan apa? Sekolahmu? Belum ini kelas 10, nanti kelas 11. Oh, kelas 11. Jurusannya apa? Pengen Mau IPS. IPS. Berarti melok ekstra make up barangmu? Enggak. Enggak, berarti apa? Enggak. Sing ngono ta. Ya enggak ada. Terus Pak pacar aku kok kok kancane iki lho. Bun aku ya guys ya. Akhirnya Apa? akhirnya bilang tetes katanya. Akhirnya yo ngene iki akhirnya piye to? Akhirnya piye to kayak terusan? Kalau bestiku kalau guys tak ceritane. Ini Mbak, jenengmu apa Mbak? Jenengmu nyanyi ki sapa biyen ae? Marta jenengku biyen. Oh, lho Mbak Marta. Aku barengane Mbak Kanti, penyanyi nganu sebakul warung kuwi bakul nganu kuwi. Kanti to. Kanti. Wis Kanti yo ayu. Kanti iki lho adike KUA lho mae. Kanti po. Yo paling yo kuwi lho wonge. Aku mestine yo ro wonge tapi Kanti apa Kanti gene nyanyi ya. Kanti. Kuwi Mbak Kanti. Oh, blok kuwi penyanyi zaman dahulu. zaman dahulu wis dahulu kala. Mete wis ra payu ki lho wis. Lah iya. Live ning Lah, TikTok sing delok loro, telu, Lho. loro, telu. Lah kek jane cara gendane ya payu wong ora gendah. Ora gendah. Oh, menungso ora gendah kok kon payu. Terang yo tenan. Nek menungso gendah jane ya payu ya bisa malah buat Jaka berkembang yo. Kancane wis tekan bulan dhewe sing Iya, nduk iya. tower. Gitu lho. Dek sik ning anu ning lampu. Sik ning Sidoarjo. Piye? Terus tengok apa nek? Punya anak berapa? Udah menikah apa belum? Iki anake. Yo aku dua anak ya. Gua tak untang-anting. Yo. Bagaimana perkembangannya dulu hingga sekarang? Hah? Perkembangannya dulu hingga sekarang. Perkembangan dulu kecil, sekarang udah besar. Gitu, perkembangan piye? Perkembangan viralnya. Viral apa? Ya gak viral ya Viral gini. tau sekarang tuh lebih banyak yang suka gitu. Masa ta? Ya Iya. apa mati aku? Fans aku fans. Wah. Fans. Perkembangannya ya alhamdulillah lebih baik. Ayo Dek, ini Dek minum Dek ya. Ini diminum. Yes. Ya lebih baik, lebih bagus. Lebih banyak yang kenal. Lebih banyak job, lebih banyak rezeki yang masuk. Begitu deh. Terus piye wae kok mopo ya tak sauri to kok. Saat sekolah saya iki lucu-lucu jen. Aduh.
Padahal WA ki padahal WA ki lagi assalamualaikum ngono tok lah sore ini. Udah janjian jere. Oh, apok janjian apa? Pointer peres ah iki terus. Iya. Nah, iya. Kalau diricaknan zaman sik kan sik culun kae lho. Wes tak delok yo aku meneh kene to ora. Zaman aku sik tadi kuru saiki kae lho. Saiki lho. Tuwirus ya? Heeh, tuwirus aku biyen ya Allah. Yo Pak Dikiron. Kapan gitu lagi? Terus Minta fotonya yang pas nyanyi. harus mbok gopok mbok dukune aku. Ora ya. Nanti kayak mana cepet ada ngomong aneh. Wes kira. Nang mulai aku. Iya ya sabar inallah mak sabirin. Iki arep dadi mantan guys iki ceritane. Golek itu ning Instagram. Nang YouTube yo akeh. Duh ndang ping neh tak kirimi piyo. Ngene iki lak yo ngesake. Lah senere kudune ngene iki ya. Wawancara artis ngene iki mesti Bayar. biasane bayar. Lah, iku yo bayar bar iki sik, tanteni sik. Engko bayar. Biasanya sekali jam ngono ku ya 3 juta, ya to, lokalan ini iki. Kok jejale ngene iki bayar awakmu iki. Apa meneh mbok tanggap. Lah. Kuwater deh. Lah iya, ora nek janji kene malah sing mentu-mentu nek janji wis nek seminggu kepongkar lho rene iki. Mosone. Wah, iki wis angel iki. Dang, WA aku. Ping ngono. Guys ya, iki anu cah cilik-cilik iki lho pandai anak-anak iki ben anu sik. Sebentar, kirim foto nyindir kita. Udah tak habis ini? Oke, ya ditanyakan apa? Monggo silakan. Dah. Ayo di mimi sik. Kayak asa di mimi nek iki kudu ngombe es. Nang. Syaratnya, dan cepet. Nek gak tak kon bayar kok. Yang satu lagi ada. Yang Apa? duduk. Yang duduk. Gak ada, adanya itu. Wes kuwi bae. Oke, diombe sik, ndang. Dimimi sik, dan diambil to. Ke diombe. Lho. Ke diombe tak diambil. Ambil nek kene syaratnya kudu ngono nek gak ngono bayar iki kok. Nah, diambil, diombe. Terima kasih. Satu diombe. Ya, diminum ya. Ya, diminum bayar. Nah, diminum nek. Nyoblos ngono kata diajar kabeh. Bangetan. Efek apa? Nervous. Nah, itu loh pokoknya. Tas hampir kok enek ae. Anek ditanyakan lagi apa ora? Enggak. Tenan, engko teko mah WA-ne gak tak sauri. Nanti nggak disauri kesini lagi. Tutup omahe. Mas, ndang di mam ngono. Klasik. Iya dong. Iya. Terus? Wes ngono tok. Iya. Iya, ki bayar ki. Oh gak. Ya wis Terima oke, kasih. makasih ya. Wis ngono Ini tok. panggilnya Mas apa Mbak? Loh, iya tapi gak sidak, Mas. Iya, terima kasih. Iya tante, Mbak, tante. tante. Iya. Oh iya tante, bobo. Iya. Permisi. Iya kadang nyanyi. Jan tenan nyenyeng. Yo. Ngono kuwi lho nek tamu ngono kuwi mosok ya arep ditolak. Iya to. Rene gini iki rene. Pindah rene. Lho kuwi ya ndang kuwi ta mburi kono. Ye. Piye bagaimana? Ki anu iki napa nek? Ya apa soteng aku. Wah, sadra Gusti yo ngapura. Coba bali sak umbruk iki lho ngomong ini apa piye? Maksudku ki engko anek sing dikurangi cara iki budgetku ki 20 lho Mah. Ki duitku mbek 20. Ya turah to, lebih malah Loh, Lah kesan ini kan 10. maksudku ya budgetku ki aku terang-terangan Mas sing mbek 20. kowe nanggap hadroh ae lho. Lho yo mesti ngono kuwi lho mesti. Ki jelas live kae ngene kok kacangan aku ndelok. Bah mandang ngono.
Ki bendino gane Ya tak gampang dikurangi apa ngono lho. masuk ki bendino iki tak deloki to lelaki. Iya. Terus ki piye ki Iki Mas? sakne sakrono iki rondo, guys. Iki biyen iki ya penyanyi. Anak piro? 5, anak kelima. Loh, tenan ta, Yu? Sing golek nang mangan ki lho. Lho tenan ta? Anak piro? Anakku ki loro, Mas. Loro terus. Yo, ya sitok ki arep rabi ki. Oh lagi arep mantu iki. Ngono lho, Mama. Banget. Rene sing golekno dhuwit ki lho. Gampang nek perkara duit iki gampang. Tenang. Ada saya, nanti saya bantu. Tapi nek iki tenan, wong ki Apa? genek serine terahne. Tuh, gede seri. Genek Loh. serine, aku percaya lek ki genek serine. Tekan ono. Apa iki jenenge duitku iki gede serine. Mereka duitku sing gambar Gusti Allah. Mangkane nek ngomong piye duit sampean ki renek serine, Iya. mergo bendino teko. Nah, mereka sing gambar Gusti Allah. Gusti Allah apa ya roh? Apa wong apa ya roh? Gak roh ta? Gak roh sing roh Gusti Allah. Piro-piro gak roh. Lah saiki ra duwe dhuwit, lah ngopo sesuk duwe dhuwit? Kan gak roh. Iya ta? Betul. Nah, makanya dari itu. Ya, ya, Makanya kowe iki harus jangan percaya seperti itu. Kowe iki sampe iki kuduke semangat. Nyatane kowe apa diapusi bojomu ya meneng ae. Wis bangun omah tingkat, terus omahmu dinggoni gendakane bojomu ya ora apa-apa. Nek aku dadi kowe tak mbrukne gawe bulldozer. Sok ben tak mbrono. Wis ya. Yo. Tak ewangi. Kok sampean sing live nang kono Lah ya? iya, tak ewangi kok. Tak golek ning saweran teko TikTok. Yo. Ini nanti paus tak mbrukne gendang sitok. Paus tak gendang sitok. Yo, bener-bener. Gue sering pulih to. Yo. Pokoke pecah kaca. Nganu, Paus sitok. paus sitok. Oh, yo. Terus apa iki jenenge? Singa. Jebol Anu, lawange. Jebol. Lawang. Lawang jebol. Ngono wis. Iya. Jos wi. Jos wi. Keruk. Nah, Pokoke. gue dicairi wong loro ya. Betul. Cocok wi, wis cocok bendino. Nah. Wis oke, tenang wae. Casa iso kok. Tapi penyanyiku sik urung bales iki. Ngono. Heeh. Dadi Lah ngene. penyanyiku pakem kabeh mesti aku 5 aku to mesti. Biasanya 6, biasanya 5. Ya wis oke baik. Berarti Engko tak wae campur sari siang malam, ben apik meriah ngono lho. Kami tak omongi 10 maksudnya awane lek. aku kan wis mending ngene to, Mah. Aku jenenge awane gak sambu wae ra Wis to, tak wae apik, wis to ben gak usah dhuwitmu sakmono ya sakmono tak tegone engko. Amin, terima kasih. Ya. Alhamdulillah. Yo, padha wedok kok ambung-ambungan. Aduh, kering kabeh. Kok ya gampang kok tak egone. Ki piye ki? Ki bae maksudnya kan wis bener ya ngene. Mak, Iya. Mak, Mama wis bener ya. Dadi wis gak ana sing dikurangi arep bose wis diokeni lho ya. Iki delok ta kene. Dan ngene delok. Terus dari Sunda ke Solo kok klambine kirim aku ngono ae. Terus ya. Itu tambahno 1000. Dadi ben 18. Apa nang iki tambah 8? Oke, apa tambahno nek training nganumu 20 to, tambahno 1000 genepi 26. Dadi engko nganumu tak rego 8000 awan bengi. Apa nih? Macake Macake itu iki. Tambah sari sari. kok. Kan kudu 10 lho, tak 2000 kok penak men uripmu. Lah yo. Kok penak ora? Ya Allah. Lah tak go bayari cacah apa kok. Yo. Engko tak wae siang Kok malam. iki mah go delok urung. Campur sariku full sale. Kok wis campur sari lho, iki pura Ora akan iki dunia. riase. Aku dia ngomong. Lah kan kompleks sak ngono kuwi to omong. Gak Riase usah. iki Nah, riase iki wis bener iki sakmene iki kabeh iki. Iya. Iki sak monoke lho kan delok se. Ya, 18. baik. Gunae. Ya. Ya, wes. Aku yo wis manut sampean njaluk son sing apik yo wis tak turuti. Aku iki gak Senajan ngene, aku iki gak kudu apik, sing penting penak. Penak. Yo wis bener to. Lah saiki lek Ya, gak apik Lah, terus- iki ora mungkin Dadi penak. terapmu nyapo sampe wis biasa nek danamu ra nutut Yo, ki. wis kadung. Piye disesuaikan kelasnya sampean ta? Aku yo manut. Astagfirullahaladzim. Jane yo ora ngono, guys. Aku iki piye-piye manut Iya. wae. Oh, tapi terus marai ya piye? kabeh bolo. Kabeh ya bolo kuwi mau. Oh, bolomu. Yo kan Iya. yo jenenge yo kanca. Ya ora apa-apa. Terus ben gak pedhot seduluran. Iya. Tapi kalau diomongi den aku sakmene ngono Ngono wis lho tak ngono. omongi. Kan dhek njaluk selawe yo nang. Weh lu selawe aku wis dodol katok aku yo muni ngono. Iya, iya. Terus yo aja selawe aja selawe to. Nganu wis terapi biasa wae aja selawe. Jadi 20, iki kabeh iki 20. Dirgo 20. Oh, rejengan kabeh 20. Piye? Iya, ya Masuk wis, ora? masuk nek 20 lumayan. Wis Wis larangan ya. Enggak. Nek kabeh rejing lho ya. Yo rejeng kabeh wi Iya. 20. Dadi kok ngene Sak leteng kurang kok. Yo kudune sak leteng ra sak letenge ya aku yo moh to. Ngene.
Wis sesuk tak genahno nek karo Genahno diwehi rincian. Hmm. Jadi engko ben gak tambah. Masalahnya kan mending ngene to, Dik. Kecuali aku kok njaluk layar kaya layar besar Yo, Videotron. Nyapo ana saking kono kek. Lah ya kok aku yo mending ngene to. Ajane iki kudune bonusi aku to we kanca, iya to. Kan larang, Cik. Kayak per meter. Sama tadi 500. Iya, terlarang kok. Lah kok biasane nek dhewe panggunge rejing kayak mestine wis lengkap sak leteng itu. Iya nek lighting kuwi. Mesti to. Engko tak tekoni. Oh, tekok Iki iki. kudune 20 ya wis lengkap sak leteng. Iya. Bokor ora dikae ngono kuwi ora urip nang Manora CS. Iya. Iya to iki. Jret. Wis ki piye iki? Anu panjer. Bos barang kono. Ngene iki entuk duit neh ya ta. Wonge bendina. Hah? Iya. Regonen 8 wae. 7. Ngawur. Siang malam lu ya? Ya ora apa-apa nek bengi tok. Lah iya, tak omongin lho, Dek. Mbok nyanyi dhewe apa piye? Tak Aku omongin. bayari wong iki. Ya lu begitu kan lho. Begitu kayak 8.000 tak ngono ngono. Bengi tok 5.000. 5.000 nek bengi tok. Banten. Bengi tok lah 5.000. Aku sakjane Lah tak kok batine sampean opo? Nggih opo? Aku iku Yo bangetan ya. alah bangeten ya. Rondo rene sing golekno duit ngene iki jejel iki. Wes nek wedak gelem rondo ya ayo ngondol bareng wae. Aku ora payu iki ngondol iki piye to? Alah. Wong nyatane aku ya ora payu padha ae. Aku nyindan Aku wis ki- ora payu. aku ora Coba pakem. sampean kan full terus. Aku ora pakem iki ngondol kaya wong-wong kuwi. Wong-wong kok sampe winter ngondol ngentuk barang-barang piye ya ceritane ya. Kok iso enak Kok golek sampe gendang enak ngono ya. golek gendaan ngondol. Nah, aku ki kok Kak aku ki kudu gak banting tulang ya. lho ya aku ya tulang kok mek remuk terus Lah, sawahe iya. lho. Dijale ngendut-ngendut. Coba kali nih. Alas moro. Ini kali asmara. Patung. Mandang tong. Ki sesuk gitu tiket lho, Don. Sesuk arep kerja nyopir iki cepat. Ning ndi? Ning Kalbar. Walah. Ngarep aku tiket iki. Tikete 3 juta ning Sintang. Terus Yo, wah aku ora iso bayar sampean ra kerja. yo. Gitu. Mulai nesok benak wis arep. Aku sasi 6, aku mulai sasi 6 akhir mulai. Heeh. Juta Aja kok ya. anu aja mepet-mepet ya. Wis bismillah. Selamat. Kami tak dongakne muga-muga sukses, sehat selalu, berkah barokah, sepenting atine ayem. Amin. Terus sampeyan kalau kerja bener, mulai nggawa duit halal. Aku pakai iki tak go Lah, iya. handal. Amin ya Allah. Nek sampai mantan bojoku iki, sing arepe calon mantan bojoku ya. Iya. Jera ngajak pegatan. Lek muni jere nek aku kerja halal, tak buktikan nek aku kerja iki halal. Ya, betul. 100 ki mbok gak usah to, Mbak. Ya ya wis to gampang. Yo. Enek 100 sing berang lho. Dadak enek ngegatusan Ditotal, wis 26 pas bering kok ya enek atusane Wis to berang. gampang wis to. Iki kon bae iki kudu ngene iki. Kok dene kok tak pas ya wis to. Dene kan very pas ya wis to ya. Wis oke, makasih ya sing menonton. Wis menonton, makasih banyak ya guys. Iki kayak anak buah baru, lagi tak kelompoknya iki rapat. Nanti Pendikur iya. 100. Gimana nek 100 sing berang ki lho. Gampang wis tau tenang. Kon bae kan dari Bingung. kon bae. Ini bae. Ngono kok bae. bingung, ngejan wong ki. Jenok wong kok Lah rewel. iya. Wes makasih banyak ya guys, ya ngene iki sahabat saya ya, saudara saya, makanya tak kasih potongan. Pokoknya aja bingung nek ngene gambaran tak kasih potongan, oke? 36 kok. Soalnya gini iki yo ngopeni wong akeh guys ya. Kayak panjak barang iki gak cukup wong 15. Ngono. Jadi duit sak mono iki ya diindum rono. Cah Saiki saiki kok ya melok nyanyi dadi kok ya aku melok bayaran. saiki penyanyi iki bayarane 350 400 wong sitok sajon awan tok Oh, apa ndek tok. ngene ke manda musik nggonku main ning kono Lah, iya. keke sik 300-an nek saiki ya wis Iki lho. murah. Oh, pada musik anu ta. Kira tak dudeni sik to. Sing di bendera aku to. Lho, lek terus. Anggapan yang Hmm. gitu. Kono ki lho. Lho. Bojonegoro. Oh, tutu. Oke, Amanda. Ya Amanda, mungkin Hmm. ada musik. Penyanyi iki bayar sak meniki. 450 400 bayangno. Iya. Semua aku 200 ora apa-apa. Rumah samu nek nyang-nyangan iki nek penyanyi 5. Wis pira totale urung panjake. Iya. Manuhara ki lho kok entuk jeneng tok. Aja to ah. Loh, oke lah nek aku tanggapan ning luar kota loh. Aku ya mesti 5 juta ke atas. Ya lah ya wis rezekimu ning kono Iya, nek rokok aku wis ora apa-apa. sawere. Tapi ngene iki kan
Ngene kan aku didongakne anak buahku, muga-muga aku gak sehat, iso ngerjakne wong akeh. Duit akeh to, duit akeh bal-balan nek mangan ora enak ya gering-geringan ya apa duite, ya to. Betul. Wis to, ngene rezeki mengalir secukupnya berbagi rezeki mbak anak buah, lha wis Ya. penting sampean sehat wis nikmat paling luwe-luwe. Ya to. Ayo Oke. mulai iki selak bengi. Anakku wae njaluk mie. Nyapa to kok ngombe ngono iki, ngombe anu ta. Susu. Oh, ini gak diombe ngono. Oh iya sampai ketemu nanti. Oh iya. Oke, mulai tenang. Mulai tenang. Berarti ya. Dadah. Ya, makasih ya. Suwun lho. Oke. Suwun terima kasih. Diambu koyo guru ngaji ya. Lho, pripun? Ya dalan iki premane petung iki. Lah kontakku mau keri yo. Loh, loh. Kita mau sampean saiki. Mosok nang bubur. Oke. Premane petung iki. Loh, loh. Tapi parkir ning anu kono lho, menggo ning kono iso ta ning gudangku. Cinta iki. Sa, maju terus mundur ana lho, entane. Yo, delok to jan. Dipangan ta, karek blothok kaya ngono lho. Apa? Ngono kuwi lho. Aku ngempet kudu nguyuh. Lah kae lho kuyo ning guri kono lho. Kok tak nang omah. Ayo tak atur. Matur suwun monggo. Oke, Mbak wis arep jeruk. Heh? Tenan ta? Oke, makasih ya. Wes oke guys, makasih Ki. Masih training anak buah-buah baru ya. Ditunggu krunya Manohara terbaru, oke? Golek bocah-bocah ngene iki wae. Engko nek sing tuwek-tuwek itu omongane angel. Ini pateni nanti lagi.